Sampeyan lek ketok ana wong dadi lurah, mlakune gagah, wonge bagus, senyum-senyum, kuwi ya meng kaya seneng-seneng ayem-ayem, padahal asline alah jebule modal nggo nyalon tekan saiki urung balik. Ngono arep nyalon meneh, gaya utang meneh. Loh, urip nang donya yang mung ngono kuwi. Loh. Subhanallah. Izin Pak Camat, saya tahu karena jamaahnya mayoritas ibu-ibu dan perempuan itu kan lebih suka laki-laki yang kuat berdiri, maka saya harus berdiri. Oh, dadi nek bojomu berdiri sampeyan ya ngono kuwi. Nek enek wong pinter pidato, pinter ceramah, pinter dalil, kuwi ya meng kaya pinter ngamalke isi ceramahe, padahal asline ayo teruske lek mau keplok teruske. Maksudmu aku ngono to? Matur suwun. Loh, rumangsamu lek ana wong sing pinter qala ta'ala qala nabi qala al-musannif rahimahullah terus pinter leh nerangne jelentreh, kuwi mesti lakone padha karo omongane, sing disampaikno mesti dilakoni kabeh. Kuwi ya meng kaya padahal asline. Mari para jamaah, kalau pengen tinggi derajatnya di sisi Allah, salah satu tanda orang soleh yang khusus itu adalah rajin qiyamul lail. Ciri khas orang soleh itu adalah qiyamul lail, sholat tahajud. Mari istiqomah sholat tahajud tiap malam. Lha ngono ku rumangsamu sing ceramah model ngono ku saben dalu qiyamul lail, saben dalu sholat tahajud. Ku ya meng wonten apa mboten? Wonge teko manggone ngisor apa ana panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Maksudmu aku toh? Heeh, matur suwun. Yen kita sakniki tesih ten alam donya, sregep kirim donga dateng sesepuh lan keluarga ingkang sampun wonten alam kubur, niku benjang giliran kita seda, mongko penduduk sing tesih dateng donya kathah ingkang badhe ndongaake kita. Niki kula ngangge basa Jawi kok ketingale kathah sing boten dong nggih. Wong praguman ketingale njaluk kasar-kasaran kok iki. Sampeyan nalika sik urip nang donya kok sregep ndongake wong sing wis mati, niki benjang yen sampeyan mati, mpun siap mati napa dereng? Siape kapan? Oh, ngerantos Pak Camat nggih pun mboten napa-napa. Lek Pak Camat mboten wantun tindak piyambakan kersane dikawal Kapolsek kalih dan Ramil mrikone. Mangke giliran panjenengan kok sedo mati ngono ae wong praguman kok sedo. Sapa muni bangka mau? Giliran wong praguman mati niku benjang
keluarga lan masyarakat sing tasik sugeng ten alam donya kathah sing ndongake panjenengan. Nomor kalih sakniki panjenengan sregep lan ndongake sesepuh lan keluarga ingkang sampun wonten alam barzah niku benjang nalika panjenengan nyusul mriko jenengan rencanane lah arep jalan-jalan mriko to. Niku penduduk alam barzah bersukacita menyambut kedatangan panjenengan. Seneng lho putuku Sriyati lagi teko kene nok. Nggih Mbah. Lah jalaranmu mati kena ngopo nok? Kebledosan kompor Mbah. Pokoknya saiki sampeyan kok sregep ndongake sesepuh lan keluarga ingkang sampun ten alam kubur benjang nalika panjenengan nyusul mriko niku penduduk alam kubur sami menyambut kedatangan panjenengan dengan sukacita seneng ngono. Lah sebalike sakniki sampeyan kok wegah ndongake wong sing wis ten alam kubur, apa meneh ora tahu kirim donga dateng sesepuh, ora tahu ndongake keluargane sing pun kapundhut. Niku ketika nanti menyusul ke alam kubur sana, penduduk alam kubur niku sami cuek, penduduk alam kubur niku sami nyaprut. Halo? Ketoke kok wedi ngono sampean. Mula Kanjeng Nabi le mulangi kula sampean nek liwat ten gene alam kubur, lewatan alam kubur, lewatan pemakaman, lewatan kuburan niku dikendongake. Keuntungane ndongake tiyang ingkang sampun kapundhut niku jenengan pikantuk donga saking malaikat sami kalih dongane panjenengan. Panjenengan kok ndongake tiyang sing sampun kapundhut niku malaikat ndongake panjenengan walaka mithlu ma da'autahu. Sampean ya oleh donga padha karo donga sampean nyang wong sing wis mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi umpami jenengan len donga ngeten, ya Allah Gusti, kula nyuwun dhateng panjenengan, mugi-mugi sedaya dosanipun almarhum Pak Lurah panjenengan ngapura Gusti. Contoh Pak Lurah, biasanya sing dike contoh ki ndisiki kok. Lho ngono kuwi panjenengan langsung didongake malaikat. Iya Mbak Ti, mergo sampeyan ndongake lurahmu muga-muga di ngapura kabeh dosane. Ki lurahe wis mati lho ya. Sampeyan ya tak dongake muga-muga kabeh dosa sampeyan di ngapura Gusti Allah. Le, keuntungane napa? Dongane sampeyan urung karuan mandi. Ning yen dongane malaikat mesti mandi. Dongane sampean durung karuan diterima. Ning yen dongane malaikat mesti diterima. Faham? Jenengan ndongake mbae sing sampun kapundhut niku donga jenengan urung mesti mandi, urung karuan diterima. Jenengan entuk donga saking malaikat mesti mandi, mesti diterima. Berarti ndongake tiyang sing sampun kapundhut niku rugi napa bathi? Rugi napa bathi? Bathi, mergo didongake malaikat. Faham? Lho Kanjeng Nabi le perintah idza marartum 'alal maqabir, zaman lek kurang percados saged ditingali ten gene kitab namine At-Tajrid As-Sharih. Nek potonganmu ya ora ngira, buka-buka kitab wis ora ngira, ora ngira wis ora ngira, ora ngira sak lurahe ora ngira. Paling yang bukai HP, chattingan, IG-nan, TikTokan, ya ora.
Wis tak kei matenge wae, tak kei matenge wae. Sampeyan ki neh liwat kuburan padha ndongakne nyang penduduk alam kubur, padha ulu'a salam nyang penduduk alam kubur. Bu, ana wong praguman lewat kuburan kok ora gelem ndongake penduduk alam kubur kono, ora gelem uluk salam nyang penduduk alam kubur kono. Wong praguman ora tau ngerti dron kok padha ndangak, sing ndangak ngingeti dron tak dongake tengkengen ra iso balik. Ayu katrok gue kene pertentangan nerangke ngaji ya kono denger-denger ningali dron. Operator ora usah kentir dronmu, mbok incer-incer mrene tak antem degan kok dronmu. Gara-gara dronmu aku dicuekin nama jamaah. Diteruske mboten niki ngajine. Nek ana wong praguman lewat kuburan ora gelem ndongake penduduk alam kubur kono, ora gelem uluk salam nyang penduduk alam kubur kono, mongko penduduk alam kubur padha nesu, padha tangi terus ngomong ini, tiroke sing ora melu niroke cepet nyusul nyang kuburan. Piye leh ngomong penduduk alam kubur mergo nesu? Waihakum bareng, waihakum waihakum fantawiru sa'atakum. He wong praguman sing liwat kene, cilaka sira, titenono besok yen sira wis bangka. Ngono kok, waihakum, celaka kamu lewat sini nggak mau mendoakan, nggak mau salam, nguncluk wae. Fantawiru sa'atakum, titenono sok nek sliramu wis nyusul mrene, awas. Ngono. Tapi nek ana wong praguman lewat kuburan kok gelem ndongake terus gelem uluk salam, kabeh penduduk alam kubur kono padha ngomong marhaban bareng, marhaban wa ahlan bikum, salamun alaikum. Wong Bojonegoro matur suwun, aku didongake, salammu tak terima, selamat datang, selamat jalan Abah Hanza, semoga selalu dalam keselamatan dan kasih sayang Allah. Lho ngoten niku para sahabat terus tanglet Kanjeng Nabi, wong lewat kuburan kok diken ndongake, diken uluk salam ten ahli kubur niku, hal hum yasmaun wa hal hum yujibun. Apakah mereka semua mendengar? Apakah mereka semua menjawab? Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Na'am." Iya, hum yasmaun. Mereka semua mendengar. Wahum yujibun, mereka semua menjawab. Walakinnakum la tasmaun, akan tetapi kalian tidak mendengar jawabannya. Andaikan kalian mendengar jawabannya, ya ora trimo mayu ya ndoprok ning kono kepuyuh-puyuh. Cobi ana wong praguman lewat kuburan terus kayak ngene, uluk salam, assalamualaikum ya ahlal kubur, antum salafuna, terus do tangi jawabi, waalaikumsalam mbak, mampir. Piye nek ditawani kan mampir ngoten niku?
Oh, kepireng karena pendengaran orang yang sudah di alam barzah jauh lebih tajam daripada pendengaran orang yang masih hidup di dunia. Mila nek lewat kuburan kae uluk salam pelan-pelan wae, ndak harus kenceng, ndak harus keras. Soalnya ono lho wong lewat kuburan ki lek uluk salam banter banget. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Ditekoki kancane, "Ngopo Mas kok banter banget?" Lho kuburan semene mbane kok. Iki nek ora banter sing pojokan kono ora krungu. Orang yang di alam kubur itu pandangannya lebih tajam, pendengarannya lebih tajam. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus gini, kula mantun maos kitab niku ngerti keterangan niku para jamaah. Saben liwat kuburan nggih mesti uluk salam kula. Nah, kula meh bendinten kula hampir tiap hari ngelewati kuburan. Pancen penggawean kula wiritan, wirawiri turut ratan. Kadang sedina ketemu kuburan 3-4, mesti kula uluk salam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Neng nggih kula singkat, wong kula nitih mobil gek buanter wer ngoten. Maka nek kula lengkapi assalamualaikum dara qaumin mukminin wa inna insyaallahu bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil asar. Kula kuwatir jenazah ngetutke kula arep jawabi. Wis pokoke assalamualaikum, assalamualaikum ngoten mawon. Estu kula nate nggih kondur wangsul ngaji saking Malang badhe ten Bojonegoro niki lewat Jombang kula. Dalane niku menggak-menggok gek gronjal-gronjal ngoten. Kula tilem ten mobil, wayah gronjal melek. Kula ngingok keng cendela kok ketok patok kuburan. Refleks saking kulinane, assalamualaikum kalih gayer-gayer. Lah kok terus supir kula, "Bah, niku kuburan Cina." Aku ya wis kadung ya aku. Nanti tekoki meleh jawabi mboten ngoten niku, Bah. Ya jawab, "Hayya. Hayya, kowe orang salah alamat." Ha, ngono. Nah, halo. Lah sekarang kita kok diperintah kirim doa kepada sesepuh dan keluarga yang sudah meninggal, itu tujuannya apa sih? Tuh, kula lek ngomong apa sih, sampean jawab apa dong? Eleng? Nek kula kenapa sih, sampean jawab kenapa dong? Nek kula ngomong berapa sih, sampean jawab. Nah, sekarang kita kok diperintah kirim doa kepada para sesepuh dan keluarga yang sudah meninggal, itu tujuannya apa sih? Nah, lek ngene kan podo kentire. Kok harus kirim doa kepada para sesepuh dan keluarga yang sudah meninggal itu kenapa sih? Para kender-kender sekalian, itu jawabannya ada pada hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditirake nggih? Kudu banter, le banter insyaallah kula ngajine suwe. Tapi len jenengan jawabe aras-arasen gek pelan-pelan, kula ngajine sekedap mawon. Ketoron jenengan mboten semangat. Aku kan tergantung kamu, sayang. Pokoknya kamu oke, aku juga oke. Saya nggak nyangka loh kalau jamaahnya segini banyak, padahal ini kita berada di tempat yang sangat nyelempet dan meyeng-meyeng. Itu menandakan kalau kamu benar-benar sayang sama aku. Aku kalau udah tahu kayak gini jadi tambah sayang aku sama kamu. I love you semuanya. I love you. I love you. Halah sing tuwek ra usah. Kisbay khusus sing nom. Untune karek loro ngene-ngene. Untumu kecantol protol. Jawabannya gini sayang. Ditirukan ya. Annasu niyamun
wa idza matu intabahu menungso urip ning donya iku padha turu besok yen wis mati lagi padha melek lagi padha tangi lagi padha sadar. Nah ngoten artine ngoten niku. Dadi menungso urip nang donya ki Kanjeng Nabi leh nggambarke turu. Sing kula depi niki padha turu niki. Lah tangine kapan? Benjing yen pun dipathoki. Diujurke ngalor dipathoki loro, nika nembe melek. Nika nembe tangi, tak baleni. Wong praguman ora usah ditirokke. Ora dikongkon kok. Iki jenenge endel. Halo? Lho, wong praguman sing sik urip ten donya niki hakikate padha turu. Lah mbah-mbahe sing pun ten ngene alam kubur nika melek. Artinya apa? Urip nang donya kok digambarke turu. Yen wis mati kok malah melek, malah tangi. Artinya para jamaah, kehidupan alam dunia ini kehidupan majazi. Kehidupan hakiki, kehidupan sejati adalah kehidupan sesudah mati, kehidupan alam akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup di dunia ini hidup yang majazi, artinya hidup yang hanya seolah-olah. Bareng hidup yang hakiki, hidup yang sejati itu hidup sesudah mati, hidup di alam akhirat. Coba kita renungkan, ayo dipikir. Memang urip ning donya niki urip sing ming seolah-olah. Yen bahasa praguman koyo-koyo, padahal asline alah jebule. Ini kehidupan alam dunia. Sampeyan ningali model pripun mawon ten donya niki nggih ming koyo-koyo. Bareng. Padahal asline alah jebule. Bareng. Alah. Top, seneng aku iki. Ketok cerdas-cerdas wonge, seneng. Tapi kentir. Sapa ngomong padha? Yo wek. Ayo baleni. Urip nang donya ki ternyata urip sing mung kaya, padahal asline paham toh? Sampeyan nek ketok ana wong numpak mobil apik mewah kae yo ming kaya-kaya wong sugih, padahal asline alah jebule kreditane urung lunas. Ya ngono kuwi urip nang donya. Halo? Rasa gumunan, rasa kagetan jare wong sepuh mbiyen, aja kagetan, aja gumunan, mergo urip nang donya kuwi meng kaya-kaya, padahal asline alah nek ana wong nganggo seragam doreng dadi ndan ramil pangkate kapten, nganggo seragam coklat dadi kapolsek pangkate AKP ajun komisaris polisi, kuwi yo ming kaya-kaya gagah-gagah, padahal asline alah jebule ning omah disentak bojone goblok ndadak.
soale Kapolsek iki pangkate sret telu AKP iki bojone Kapolsek pangkate jenderal. Halo, urip nang donya ki meng kaya sampean lek ketok ana wong dadi lurah mlakune gagah, wonge bagus, senyum kuwi ya meng kaya seneng ayem-ayem, padahal asline alah jebule modal nggo nyalon tekan saiki urung balik. Ngono arep nyalon meneh gak ya utang meneh. Loh, urip nang donya yang mung ngono kuwi. Loh. Subhanallah. Izin Pak Camat, saya tahu karena jamaahnya mayoritas ibu-ibu dan perempuan itu kan lebih suka laki-laki yang kuat berdiri, maka saya harus berdiri. Oh, dadi nek bojomu berdiri samanya ya yang ngono kuwi. Wis jantenan kok wong peraguman nih. Lanjut mboten niki. Urip ning donya ki urip meng apa? Padahal asline nek ana wong wedok sregep yasinan, sregep sholawatan, sregep pengajian, sregep maca Quran, kuwi ya meng kaya anti nyelatu, anti ngomel. Padahal asline alah jebule blonjo kurang sithik bojone diomeli, duit entek bojone diomeli, sregep ndugeni pengajian ning sregep ngomeli bojo. Wonten apa mboten? Wonge teko? Aku ngerti, klambine putih kalungan panitia wonge. Ngene iki ya kaya istri sholihah. Padahal asline alah iki contone pangapunten urip ning donya ngono kuwi kok. Halo, nek ana bocah perawan kok pakaiane berukut jilbaban kuwi ya kaya anti pacaran. Kadang rapet mek ketok matane tok plorak-plorok ngono kae. Sing lucu nek arep mangan bakso ki disingkap seret. Ngene. Ngono ku kadang ya meng kaya padahal asline nek enek wong pinter pidato, pinter ceramah, pinter dalil kuwi ya meng kaya pinter ngamalke isi ceramahe, padahal asline ayo teruske lemu keplok teruske. Maksudmu aku ngono to? Matur suwun. Rumangsamu lek ana wong sing pinter qala ta'ala qala nabi qala al-musannifu rahimahullah terus pinter leh nerangne jelentreh kuwi mesti lakone padha karo omongane sing disampaikno mesti dilakoni kabeh. Kuwi ya meng kaya padahal asline
Mari para jamaah, kalau pengen tinggi derajatnya di sisi Allah, salah satu tanda orang soleh yang khusus itu adalah rajin qiyamul lail. Ciri khas orang soleh itu adalah qiyamul lail, sholat tahajud. Mari istiqomah sholat tahajud tiap malam. Lha ngono ku rumangsamu sing ceramah model ngono ku saben dalu qiyamul lail, saben dalu sholat tahajud. Ku ya meng wonten apa mboten? Wonge teko manggone ngisor apa ana panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Maksudmu aku toh? Heeh, matur suwun. Nek enek wong dadi panitia pengajian nganggo seragam kalungan keplek panitia ana fotone penceramahe ngono ku ya meng kok dadi panitia pengajian nganggo seragam pinter le narik urunan ngono ku ya meng kaya dheweke nek urun disiki. Padahal asline alah malah orang melurun, ora melu nyumbang. Wonten apa mboten? Wonge teko manggon ngisor apa ana panggung? Endi wonge? Nek rungane to ono acara pengajian, tamu kehormatan diunggah ke panggung, lungguh kursi, wiyo kaya nyumbange paling akeh. Padahal asline jebule ora nyumbang. Contone lurahmu ora trimo, ayo mudhun. Ayo lurah minggat ora apa-apa, pilihan meneh. Pokoknya lek ngaji karo Abah Anzak kupinge kudu kandel. Ra kandel ra usah moro. Bene. Lho ngeten iki lho, maksud kula niku ben akrab karo lurahmu. Lah nek akrab kan cara ngelingne gampang to Bu. Wis kenal lho iki lurah Tuntang ki kok orang genah iki. Nah kene kan iso ngelingne mergo wis akrab. Lah nek urung akrab kan yo angel to arep ngelingke. Sungkan kaya aku karo Mas Yogi ngene iki kan urung patek akrab. Arep ngelingke yo sungkan. Lah supaya akrab yo mbah piye carane ngono. Lho nembe kepang sepindah iki lho, nembe kepanggih sepindah. Ya dereng akrab dadi umpama kula arep ngelingke sungkan. Lah nek iki aku wis rada akrab kok, iki nakal sithik aku wani ngelingke. Teruske kowe tak geser wae ngono wani aku ngelingke. Aku wis ngerti NRP-mu kok. Lho ngono. Camat bareng iki meneng wae ket mau. Ki meng ngenteni giliran. Nyonge kapan iki ya ngono. Ket mangko aman tenang Pak Camat wis diwakili Pak Lurah. Lha wis pertama mau apa menuju alam barzah dikawal Kapolsek ambek dan Ramil meng. Makanya kan sekarang udah tak anggap nggak ada, sudah di alam barzah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus sehingga iya ya sayang, aku tahu kok kamu pengennya berlama-lama sama aku kan, sama andai kamu tahu hatiku berat banget mau ninggalin kamu. Apa? Kenter podo. Bapak ngapunten Bapak nggih, ngene iki carane menundukkan wong wedok ngene iki Pak. Mulane sampean sering diomeli dicelatu bojo soalnya sampean nggak tahu kelemahane wong wedok. Mbok tutukno ya terus cepet mati sampean.
Wong wedok ki sakti. Halo, bahasa Indonesianya perempuan. Halo, itu dari kata dasar empu. Empu itu tukang gawe keris, tukang gawe tumbak, tukang gawe senjata, tukang gawe pusaka, mulane sakti. Lah perempuan itu dari kata dasar empu ditambahi per dan an dadi perempuan, mulane sakti. Wes kiai iki ya pinter dalil ngene iki ya ana njaba. Mbok nyeramai wong puluhan ewu ya biasa. Kon nyeramai bojone dhewe ijen ora iso. Ya ora mung ra iso, rawani. Mbok misale bojo ngambek, lho rumangsamu nek bojone kiai terus ora tau ngambek ngono. Nek kadung seringkut-seringkut seledot ngono. Seringkut-seringkut centiet ngono. Nah terus tak lungguhke, lungguh plek langsung tak ceramai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku salam urung rampung diprek tinggal nyingkreh. Aja rame-rame. Bojoku kuwi babar pisan ora kagum karo ceramahku. Sing kagum ya sampean-sampean kuwi, nek bojoku babar pisan. Aku tahu sore-sore pas libur ten griya, nggih rampung asar ngeten iki, enten tanggi niku nyetel radio gek banter banget pas ceramahku sing diputer. Enteko omah ya krungu banter. Aku pas lungguh, menunggu bojoku liwat sret, ceramah apa? Ceramah ngono kok disenengi wong akeh. Ceramah apa? Aku meneng jawab sithik tok aku, sing penting laris aku. Nah, sing ngomong bojoku aku yang meneng wae, tapi nek sing ngomong lambemu ya tak tapuki ya mbak aku. Kehidupan dunia itu kehidupan seolah-olah, nikmat dunia juga nikmat seolah, nikmat donya niku ming kaya padahal asline alah. Maka Al-Quran membahasakan mata'ul ghurur, kenikmatan yang menipu. Bu, wetenge luwe, wong kene lah ngarani luwe apa lesu apa ngeleh. Wetenge ngeleh banget, pengen mangan, ketok menu makanan kayak kaya arep disikat kabeh. Bareng wis mangan tenan, elah pitung sendok ae lho wis enek. Nggih napa mboten? Ya ngono kuwi nikmat donya, ngapusi. Ya Allah, paham apa ora to iki? Ana bocah nom lanang wadon sing urung rabi kae urung nikah. Kuwi bayangane wong nikah ya kaya apa ngene diuntel-untel ditekuk-tekuk. Wis seakan-akan betul-betul merasakan nikmat surgawi, kenikmatan keindahan yang luar biasa. Bareng wis rabi, ya elah, ya meng ngono kuwi ta. Lah nek rampung boyok ora karo-karoan ngono kuwi. Halo, halo. Anak muda yang masih pacaran itu bayangannya kan, wah nanti kalau jadi suami istri pasti bahagia, koyo-koyo kuwi seia sekata, sehidup semati, sevisi sehati. Jargone aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Koyo-koyo pancen urung dirabi, urung dadi bojone kok entut rasa duren kok, kelek kecut ya rasa jeruk. Bareng wis dadi bojone elah tangi turu bojone angap ya, mutah mambu abape sing kotak-kotak kuwi. Lho, donya ki meng kaya
Mbah rati terus ke kok Bu. Loh, ini maksud saya jenengan ki ojo kok meng fokus karo urusan donya Bu. Nek sampean ketok ana wong saking sugih kae ya kaya ayem-ayem tentrem-tentrem bahagia-bahagia padahal asline urung mesti. Kadang luwih bahagia sing melarat timbangane sing sugih. Halo wong sugih kae nek turu nang gone spring bed mentul-mentul mendut-mendut. Lah sing melarati turu lemekan kerdus melungkur mek kerusek-kerusek. Kuwi mesti luwih bahagia sing nang spring bed sing sugih kae. Urung mesti. Kadang bahagia sing lemekan kerdus kerusek-kerusek kuwi lho, Bu. Lah turuan ning spring bed mentul-mentul mendut-mendut. Lah nek ngipine dioyak-oyak gendruwo kae. Dioyak-oyak demit kae katok tangi turu turu lemekan kerdus melungker kerusuk-kerusuk ngipine mlebu restoran mangan kewel-kewel semua menu ada, ono sate, ngombene es degan seruput-seruput ngelilir iso iler kok. Kuwi ngono bahagia nikmate ra karuan kok. Halo kaya-kaya Bu, wong nyekel duit akeh ki utange ya tanggungane ya. Mbok pikir sing lungguhno panggung ngene iki mesti uripe luwih bahagia timbangane sing ndoprok-ndoprok nang ngisor. Yang di atas panggung mesti lebih mulia daripada yang ndoprok di bawah. Belum tentu. Ini hanya penampilan dan perlakuan di dunia. Yang kaya, yang punya jabatan naik panggung lungguh kursi empuk seakan-akan lebih mulia daripada yang ndoprok-ndoprok, yang melarat-melarat, yang di bawah-bawah. Dalam pandangan Allah belum tentu. Bisa jadi yang keplok-keplok ndoprok di bawah ini lebih jelek. Bu wong sugih ki mumet tuh Bu, mikirno karyawan, mikir gaji, mikir apa, kek malah mangane ki lho akeh sampean timbangane wong sugih-sugih kuwi. Nggih mboten? Duite nganti miliaran, nek perlu triliunan, paling sing dinikmati ya 100.000 200.000. Woi padha karo sampean. Wong melarat mangan nganggo sendok, lah wong sugih ki nek mangan apa nganggo sekrop? Kaya padha sendoke, padha wae. Ya mesti bantah, ya ora padha. Sugih karo melarat kok padha, ya ora padha. Sing bantah ki mesti melarat. Ora trimo soalnya bedane meng sithik lek mbok bantah. Wong sugih mangan lawuh sate, wong melarat mangan lawuh tempe. Bedane meng ning ilat karo ning tenggorokan. Pirang detik kuwi mampir ilat mampir tenggorokan. Bareng wis mlebu weteng bleng padha wae. Apa maneh nek wis metu persis ora ana bedane. Apa nek bengi mangan lawuh sate kae esuk metune langsung rentengan ngono? Ya ora kok. Anyel aku ngene iki. Bu Lek wong sugih dadi bos, sing melarat dadi karyawan. Lha kadang mangane akeh karyawan kok timbang bose. Bose sik mumet mikir iki, pemasarane ngene, penjualane ngene, gajine ngene, tunjangane ngene. Nggih napa mboten? Karyawan wis mangan ping 3 lho bose kadang urung mangan. Kiai karo supire lho mangane akeh supire. Halo. Dilanjut boten niki. Lah sik, iya ya rungokke.
Bu mulane sampean ki diparingi sehat ngene iki disyukuri tenanan Bu. Lah wong sugih kadang duwite akeh ngono kae, duwite miliaran triliunan ora iso nikmati kok Bu. Lah ndeke kena stroke ngono kae, mobile mewah-mewah jejer 7 ndekne ra iso numpak. Ayo cobi malah ngapunten duwike miliaran triliunan, ndak uripe nang ruang ICU kae. Ayo mangan ngombe ra iso ming diimpus, nguyuh ngising diselang. Nggo apa duwit akeh uripe ming trimo ngene. Apa persis? Ndek nyilih lambemu sediluk aku. Sampluk cagak listrik pisan. Dikai contoh malah dipersis-persiske. Lho duit akeh nek uripe ming trimo. Matur suwun. Kepenaan sampean najan melarat sehat, mangan semangka iso entek dikerokoti sak kulit-kulite kuwi. Nganti no pengajian sik mangan lho kae. Kok ngerti ae, aja kok sing mangan, sing ambek ngemiki aku ngerti kok. Ora ngerti piye wong aku ngadeg nang dhuwur. Ketok ana sing ngodos ngene iki ambek ngene-ngene. Gayane ditutupi jilbab ngene. Wis bar ketok lagi ditutupi. Rasah pamer aku wis duwe dhewe. Lah terus lho piye karepe? Mula nikmat donya ki meng mataul ghurur, kesenengan yang menipu, meng enak kawitane tok, saya suwe saya ora enak, tambah suwe tambah ora enak. Nikmat hakiki di kehidupan hakiki adalah nikmat sejati. Buktine tambah suwe tambah enak, saya suwe saya enak, saya enak saya enak. Itu kehidupan akhirat, kehidupan surga. Ngapunten, wong peraguman benjang ten swarga nek sida ya nek sida kowe ngrasake sida apa lambene lecek ngono kuwi ya ora sida kok. Kowe ngrasake kenikmatan swarga kuwi tambah suwe tambah enak tambah nikmat tambah bahagia. Bu, sampeyan nang swarga besok nek sida mangan ki saya suwe saya enak, mangan gedang ngono ya. Cokotan kedua lebih enak daripada cokotan pertama. Cokotan ke-10 lebih enak lagi, cokotan ke-100 lebih enak lagi. Ngombe no swarga yang ngono, teguhan ketiga lebih enak daripada teguhan pertama, teguhan ke-100 makin enak makin nikmat, begitu seterusnya. Halo kumpul bojo no swarga yang ngono, tambah enak tambah jos tambah gereng tambah hot tambah asyik lho. Lah nek ning donya mangan enake lak sendokan pertama to. Sendokan pertama enak, sendokan ke-20 mulai blenger, sendokan ke-50 nek, sendokan ke-100 muntah. Nggih mboten? Ngombe enake ya tegukan pertama tok nang donya, tegukan ke-5 mundak gak enak, tegukan ke-10 kembung. Halo. Kumpul bojo nang donya enake ya pertama tok ser ngono kuwi. Terus ke protol dengkulmu. Wong donya ki meng ngapusi. Aja rame, nek rame langsung tak dongani. Halo. Loh, baguse wong lanang wong wadon ayu ning donya meng pirang taun. Wong ning donya saya mundak tuwek elek tuwek akhire. Lho ya ngono kuwi to. Lah nek no swarga wong lanang saya bagus tambah gagah tambah ganteng tambah keren ngono. Tambah kuat sing wedok ya ngono, tambah hayu tambah semok tambah belenok tambah montok tambah hayu lah nek ning donya baguse wong lanang lho sepira suwene paling mentok nanti tekan umur 50. Kowe tau Pak Camat saiki sik bagus sekedap meleh. Saiki sik bagus sik gagah, ngelih 50 munggah mulai mengkeret kabeh wisan. Lho nggih kok isih enom ngene iki masyaallah ana bocah wadon ayu kaya arep dimploki kabeh.
Jal nek wis umur 70 munggah kae ketok bocah wedok ayu liwat yo mek plorak-plorok blongor-blongore ngono kae bocah ngendi kae dijejeri yo mengkeret. Lah kaya aku ngene iki sik iso bengok-bengok Bu, sok nek wis tuwek aja kok bengok-bengok tanggo wae nguntuku motoli dhewe. Kapolsek iki main bulu tangkis sik kuat 5 set 7 set, sok nek wis tuwek nyekeli rakete ceblok. Nggih mboten? Wong wong wadon yo ngono. Ayune wong wadon sepira lawase to Bu ning donya. Mula sing ayu-ayu aja kemayu aja kentir. Ayumu ora mergo apa-apa nduk, Nok. Dirimu ayu mergo jeh enom. Sok nek wis tuwa, kaya mburi kalek mburi jalno lah, mburi. Lah kaya kuwi, heeh. Ya wis ngono kuwi, ora beda karo kuwi, sok dadimu ya wis ngono kuwi, mengkeret kabeh. Mau saiki saya nom kok kabeh-kabeh saya kenceng, saya mentek-mentek. Esemane neratapne jantung. Wong lanang diesemi langsung tok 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 neratap, lirikane medhotke kolor. Iki wong lanang dilirik langsung dudul kan jero del kolore pedhot. Sik enom kok. Dodo ceh mentek-mentek ngono kae. Digo mlaku iso der ngono. Apa maneh selawatan ambek tangane ngene iso dul ngono kae. Kondisikan kuwi ngene ra apa-apa, tapi iki mulo nek lanang ra sepira, lah wedok kok ngene del. Menimbulkan fitnah. Halo. Sih nom kok mesem nyenengke wong, bareng wis tuwa kaya mburi kae. Jal mengengeh medeni wong wis kendor kabeh, pipi kempong untu ompong ngono ku, dada ya karek tengere tok, jajal wis ngelembreh kewer-kewer, mbok nganggo BH sing apik regane larang tetep brosot. Tinggone BH mek nyengangi nang dhuwur ngono kuwi. Lha ora ngandel kae mbae ngguri kae gerayang ngono kae. Kowe meneng kowe tak antemi pisan kok. Lho nek wis ngono ku sing meh mbok banggake apa? Sing arep mbok sombongke apa? Halo. Lho sing duwite akeh kae, saiki sih nom wae kadang ora iso menikmati kok. Apa meneh lek wis tuwa kae. Duwite nganti triliunan miliaran kae cobi sing dinikmati sepiro? Ayo. Mangan sate wis ora tedas. Nah, sepurane iki tak sampeno kanggo ngelipur sing kere-kere kuwi dadi padha wae. Dadi urip nang donya ki meng kaya. Maka orang bijak rungokne to. Sampeyan lek ketok ana wong sing ketoke apik ora usah nggumun. Wong sepuh mbiyen lek pesen ojo kagetan, ojo nggumunan. Ana wong ketoke apik kae ya ming kaya adik-adik tolong ojo rame nak. Nanti kalau sampean ngomong dhewe, bapak-bapak banser tak suruh mindah sampean. Ya iya, apa nggak seneng? Mending sampean nek ngomong dhewe rame, ndak usah budal ngaji timbangane ganggu ibuke bapake sing niate ngaji. Meneng mending turu, manggonmu ning ngisor panggung ngomongnya banter ganggu abah yang lagi ngaji. Nggih apa ngene iki kok arek sarung bah sarung munggah ditekoki arep ngapa we selawat bah selawat genang selawatan alamate tak jongkrokne alamate wis jelas peraguman. Lah umumnya nek tampil munggah meng arep selawatan ya kok penak karuan suarane enak lagune enak wah ini pantas dibanggakan. Lah meng trimo ngono kuwi alamate tak jongkrokne mending ra usah munggah. Nek biyen kabeh munggah tak hakai hadiah saiki gak.
Loh iyalah, biar jadi contoh. Aku pengen anak Indonesia itu tangguh, aku pengen anak Indonesia itu hebat, jadi inspirasi bagi ibu-ibu, bagi anak-anak yang lain. Aku pengen ngono. Wes, nanti mangane mek bengok-bengok tok ngono kuwi. Ngapa manggon ngarep ben dipanggil ben entuk sarung. Mending tak kena ibuke timbangane anak sing model kaya ngene iki. Wonge pokoke ra melok keplok. Ayo tirokne meneh. Tirokne saiki. Kanjeng Nabi le dawuh ngene, la ta'jabu bi amalil abdi hatta tanzuru kaifa yuhtamu bih. Ini artinya ngene, kowe ra usah gumun karo amale seseorang. Lek ana wong sing dianggap hebat ra usah gumun. Wis sik kaya-kaya urung mesti kok. Entenono bagaimana dia diakhiri hidupnya. Entenono sok matine piye, bagaimana akhir kehidupannya, Bu. Lek ana wong kok ketoke apik, dipanggil ustad ustazah, diceluk kiai bunyai, gek pinter dalil iso nuturi wong, ra usah gumun. Ngono ku ya meng kadang kaya-kaya entenono sok matine piye ngono jere Kanjeng Nabi, aja gumunan. Mula kula saestu pesen sing nderek ngaji kula ya ora usah gumun karo Abah Hamzah. Apane sing digumuni? Biasa aja kali. Wah, Abah Hamzah leh ngaji mulai zaman biyen sik kul huwaile, wonge sik sapa ngomong sik elek mau. Terus nih sik kaya wong cacingen ngono. Lo nganti tekan saiki kok saya iso istiqomah, iso terus jamaah, ra usah gumun. Satu, lihat manfaatnya apa Abah Hamzah ini. Dapat manfaat apa jamaahnya? Perjuangannya seperti apa? Kemanfaatannya untuk umat seperti apa? Bener nggak sing diomongne kuwi karo lakone? Apakah nanti dia hanya memperkaya diri untuk dirinya dan keluarganya saja, bukan untuk kepentingan umat? Perhatikan, terus tunggu bagaimana nanti matinya. Abah Hamzah seperti apa kematiannya. Tapi dhisik lurah, kapolsek dan ramil camat bareng iki. Halo? Ana wong mulai cilik apik lho, jebul tua-tua nakal, matine elek, suul khotimah. Ana wong iki ketoke elek, jebul tua-tua taubatan nasuha, matine apik, husnul. Muga-muga paham. Oi. Maka orang bijak mengatakan selembar daun mangga, tahu daun mangga? Kalau sarungku cap. Ini ceritanya daun mangga. Kata orang bijak ini, selembar daun mangga mampu menutupi dunia. Niki nek wong bodoh ya ora cetha, mosok selembar daun mangga kok bisa menutupi dunia. Kalau nggak percaya, ambil daun mangga selembar, kemudian tutupkan ke matamu. Maka sapa ngomong matamu dhewe? Kowe ngajak ngaji apa ngajak pisu-pisuan? Ambil daun mangga selembar, kemudian tutupkan ke matamu. Dunia akan tidak kelihatan. Betul? Betul? Berarti dunia bisa ditutupi oleh selembar daun mangga. Caranya ya daun mangga itu ditutupkan ke aku lagi iki ngaji di mata-matake iki. Paham mboten? Donya iki wis mengono kuwi. Halo. Bahkan kadang-kadang tadi di depan saya sampaikan, indera kita yang di dunia kalah tajam dengan indera yang sudah berada di alam barzakh. Makanya Kanjeng Nabi lek pesen ngene, ayo tirokne meneh. Sing nirokne tak dongakno barokah, lancar usahane, lancar rezekine.
gampang kabeh urusane, gampang kabeh usahane, gampang pekerjaane, gampang jodone, gampang golek utangan. Kok emoh sing diutangi lali ora nagih. Kelakuanmu yang ngono kuwi. Tirane ya. Idza sami'tum siyahatikah lailan fas'alullaha min fadlih fa innaha ra'at malakan yanzil. Lah kuwi artine ngene, kalau kamu mendengar ada ayam berkokok malam hari, maka mintalah kepada Allah anugerahnya, berdoalah kepada Allah meminta fadl karunia-Nya, karena ayam yang berkokok malam hari itu dia lagi melihat ada malaikat rahmat yang turun. Sampeyan kok krungu ana pitik keluruk bengi-bengi gendang ndonga nang Allah njaluk kanugrahan. Ya Allah Gusti, dhuwit kathah nggih Gusti nggih. Ya Allah Gusti, anak-anak kula solih-solihah. Ya Allah Gusti, bojo kula waras ndableke. Ya Allah Gusti, ngono. Halo? Soale dawuhe Kanjeng Nabi, ana pitik kluruk bengi-bengi kuwi mergo pitike ngerti ketok ana malaikat rahmat mudhun. Lah nek cara praguman ana pitik kluruk bengi-bengi kuwi mergo enek perawan. Wis enek perawan meteng. Lah nek ngono berarti ana wedhus kok ngembek bengi-bengi, mbek kaya enek rondo dikrokoti garangan. Mbok gathuk-gathukno ae. Nah, anggere krungu ana pitik kluruk bengi-bengi, ya kok. Ki perawan ndi sing meteng iki ngono. Wong Kanjeng Nabi lek dawuh, kuwi ana pitik ngono kuwi mergo ndekne ketok malaikat rahmat mudhun, sampeyan dikongkon donga njaluk kanugrahane Gusti Allah. Lanjut. Tirane wa idza sami'tum nubahal kilabi lailan fasta'idz billahi minasyaitonir rajim fa innahu ra'a syaitonan yanzil. Ngene artine ngene, sampean lek kerungu ana kirik, ndi mau kirike ya. Sampean nek krungu ana asu juguk bengi-bengi, ya ora mergo ketok maling ora. Jare Kanjeng Nabi, sampean nek krungu ana asu juguk bengi-bengi, gek ndang nyuwuna pangreksa marang Gusti Allah sangka pengridune setan. Mintalah perlindungan kepada Allah dari gangguan dan serangan setan. Kenapa? Karena anjing menggonggong malam hari itu dia sedang melihat setan lagi turun. Lho ngono Bu. Lha ngene iki nek cara apa ilmu pengetahuan modern diteliti karo scientific, jarene ngene Bu, pantas lho bocah iki sik rame meneh kok tak jereti salon tenan kok. Halo halo, pantas kalau ayam bisa melihat malaikat. Sebabnya apa? Malaikat terbuat dari cahaya, sementara retina mata ayam mengandung sinar ultraviolet yang merupakan inti dari cahaya terdahsyat. Pantes lho, najan ngono nyatane Kanjeng Nabi dawuhe ngoten kok. Ayo lah, kalau anjing bisa melihat setan, ya setan terbuat dari api. Retina mata anjing itu mengandung sinar mengandung sinar inframerah, sumber kekuatan dahsyat api. Pantes kalau anjing bisa melihat setan. Tapi lepas dari itu, nyatanya mata ayam lebih tajam daripada matamu. Mata anjing juga lebih tajam daripada matamu.
Ya mataku juga ya. Loh, mata ayam bisa melihat malaikat lagi turun, lah terus matamu apa bisa? Bisa ndak melihat malaikat? Jangan khawatir, insya Allah bisa. Sebentar lagi kamu akan melihat malaikat Israel. Ya itu satu-satunya kesempatanmu melihat malaikat. Bu, ya Allah, jadi sama nojo kuatir. Lek ndongakne wong sing pun kapundhut sesepuhe mbah-mbahe kae ora tekan. Oh mesti tekan. Mereka mendengar kok, mereka melihat kok. Indranya lebih tajam, pandangannya, pendengarannya lebih tajam daripada kita yang masih di dunia. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho ngene iki ngatur wong kene iki ora ngerti saiki hitungane per menit. Bu, mula nek ana jenazah dipikul, sampean pun nate dipikul, sampun pengen dipikul, pokoknya sing rame orang gatekke kuwi dipikul dhisik dhewe. Sohat dari Kanjeng Nabi, jenazah ki nek dipikul kae jerit. Idza kanatil janazatu khairan, nek jenazah apik, sohat jerite ngene. Tiroke asri'u bi bareng, asri'u bi, ayo cepet aku ndang gawa ndang budalne ning kuburan. Lungke sik tirone meneh, tapi nek mayite jenazahe kuwi elek, wa idza kanatil janazatu ghairu sholihatin, nek elek sohat jerite ngene, aina banter to, aina tadhhabu nabi, hoi aku iki arep mbok gawa nondi, ngono jerit. Kullun yasma, semua makhluk mendengar, kewan-kewan krungu kabeh, wit-witan krungu kabeh, malaikat krungu kabeh, kecuali menungso. Kenapa manusia tidak mendengar? Li'annahum law sami'u lasa'iku. Andaikan manusia mendengar jeritane jenazah dipikul kuwi, kelenger kabeh. Mulane terus jenazah dipikul kae diwacake la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bareng la pun cekap pisan wae wong aku mengarep ngombe kok. Kowe nek ora takon maca ngono mesti aku ngombe mbok iloke ngombe. Aku wis apal lambemu kok. Lha nek sampean tak kokon ngono kan ora iso ngiloke aku wek. Iki jenenge zikir modus. Sek rungokke sek. Lah saiki kehidupan hakiki, kehidupan sejati, kehidupan alam barzah sak teruse niku kehidupan roh. Kehidupan roh itu kehidupan yang tidak mengenal jarak, ruang dan waktu. Ojo kuatir, umpama sok sampean mati no Mekah, ora patek pengen ketoke. Terus sampean didongake karo anak sampean teko nggone peraguman kene, tekan apa mboten? Tekan, soale
kehidupan roh itu kehidupan yang tidak mengenal jarak, ruang dan waktu. Ora ana adoh, ora ana parek. Wong kene lek ngarane parek apa cedhak apa cedhak tak baleni. Dadi ya cedhak. Ke ora usah protes-protes to, ora nyumbang protes-protes. Kehidupan roh itu kehidupan yang tidak mengenal jarak, ruang dan waktu. Ndak ada jauh, ndak ada deket. Misalnya sama duwe keluarga kok mati neng Kalimantan, neng Sumatera, sama dongane tekan kene, yo tekan, yo sampai. Roh itu nggak ada jauh, nggak ada deket. Yang penting sambungane setel, podo apike, nyambung, tekan. Podo karo hati lho Bu. Hati kan nggak ada jauh, nggak ada deket. Hati itu nggak ada jauh, nggak ada deket. Nek cocok, walaupun jasadnya jauh, hatinya jadi deket, betul? Nek ora cocok, walaupun jasadnya deket, rasanya jauh. Mula nek omongan ngene, Mbak, sampean karo sedulur sampean sing Jakarta kae, adoh apa cedhak, Mbak? Oh cedhak, teleponan terus bentino visian video call. Mergo atine cocok. Mbok peraguman karo Jakarta iki lho cedhak. Lah sampean karo sedulur sampean sing ngarep omah kuwi adoh, nek kuwi adoh. Adoh, petuk ya ora tekokan. Lah kuwi serakah, bagian tanah nek ora ombo dhewe ya ora gelem. Ya dulur ngarep omah kuwi. Wonten napa mboten ngoten niku? Sak dulure nganti ora takokan, ora rukun wonten napa mboten? Padahal gara-garane mung sepele pembagian tanah kacek sak meter wonten napa mboten? Wonge teko. Nggih, aku ngerti kudung ireng ambek kudung coklat. Ini sedulure kuwi. Gara-gara tanah kacek sak meter ya ora rukun. Lho, roh ngono kuwi Bu. Mbah ra dirungokke kok. Seperti hati, nggak ada jauh, nggak ada deket. Wes padha karo HP lho. HP itu nggak ada jauh, nggak ada deket. Yang penting nomornya cocok. Mbok Semarang karo Amerika nyambung, nggih mboten? Siji ning Semarang, siji ning Amerika, nomornya cocok kok. Ditelepon yo geder-geder, dikai getar, nyambung. Saiki enek HP loro, digendeli karet, set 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 set, wes kelet lo nempel, ning nomornya ora cocok. Ditelepon nyambung mboten? Ya babar pisan kok orang geder, ora cocok. Mulane wong rabi iki dikon milih sing cocok supaya iso geder-geder ngono kuwi. Loh, kok dikon milih? Lha wong mangane dikon milih kok. Kerja dikon milih. Kerja apa? Ya apa sing mbok senengi. Pekerjaan ki nek disenengi, dibangun karo Gusti Allah, mangan nek kulu mastahaitum. Mangan apa sing mbok senengi, barokah. Rabi yang ngono, fankihu ma tobalakum. Kowe nek rabi golek sing top, kon milih sing apik, sing mbok senengi. Ngono. Lah wong lanang iki senengane ra padha. Ana wong lanang seneng karo wong wedok lemu, seneng bojo lemu. Mulane Gusti Allah gawe wong wedok lemu ya akeh, kuwi stok kuwi. Stok. Jagani wong lanang sing seneng wong wedok lemu. Enek wong lanang ki senengane wong wedok lemu. Dadi nek nyawang wong wedok lemu ki ayem ngono. Bikin hidup semakin hidup. Aku nek ketok bulekmu ki jan masyaallah. Kek no amben ketok mundung-mundung ngono wis. Mungkruk ngono. Dibonceng sepeda motor iso kocek kabeh ngono. Ayem ngono kuwi rasane ati. Guyu bokonge obah kabeh mau obat mabit ngono kae. Ana wong lanang sing senengane wong wadon cilik. Mulane Gusti Allah nggih wong wedok cilik ya akeh, wis stok. Jere wong wedok cilik ki lucu. Iso diketheki. Bu. Bahkan keluarga sing sampun ten alam barzah
kalih sampeyan sing tesih ten donya niki sambung innal amwat la ta'tihim akhbarul ahya, beritane wong sing sek urip nang donya kuwi sampe tekan keluargane sing wis mati. Najan sampean ora usah katik niat mbok kirimke mbok hadiah iki otomatis sok Bu. Yen wong peraguman ki kok guyub rukun ahli ibadah berakhlakul karimah apik-apik, lha ki mbah-mbahe wong peraguman ning alam barzah kono seneng alhamdulillah. Apa maneh gek duwe warisan telu kae, sedaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Duwe tinggalan warisan amal produktif, amal yang ndak habis-habis pahalanya, mulai pertama beramal sampai yaumul kiamah terus dapat pahala. Satu, sedekah jariyah, bejo-bejoe wong diparingi amanah rezeki karo Gusti Allah, tur lomo sering sedekah jariyah. Nomor kalih, ngilmu sing manfaat, ngilmune diamalke, ilmune diulangke. Nomor telu, nggadah anak keturunan sing solih solihah, saged ndongaake malah saged mbebaske nyelametke saking fitnah lan adab kubur, saged ngentas saking siksa neraka. Amin Allahumma.